Sembada kang sinedya wis kepareng jumeneng para widwati wonten diajeng Erin, diajeng Levi, diajeng Novi, miwah diajeng Vero. Salam pambuka kunjuk para tamu monggo kanca dados. Setting Sinang Kuyung saking Restu Agung Audio Sound System Supranada Indonesia. Supranada Indonesia kita menatur suka panglipur dalu kalenggan minongko panglipur yang parigian malam itu dareni genipun kepareng nambut silaning.